gedenge abu-abu. Lak persis kaya kembane saka mburi. Yo ngorok. Ora nek ora nggo kambine lho. Nggo katok abu-abu. Kalau abu-abu ngono lho. Barno duwe, mama duwe, Mas Bayu duwe. Awang telu delok saka mburi ya lak ya kembang. Hah? Lek. Nek jajar lak lek. Nek saka mburi ketok. Mburi. Ora pas potongane separuh-separuh ya. Ah, udah gelap. Gampang ada turu ya. Bro langsung turu. Rupa gampang. Barno ki Saya nggo. itu ji jojo sing pertama ji oh lu pat oh. Terus kita loro kayak gitu kayak iya bukan itu Obatnya ya beli siang itu. banyak oh aku ki nek turu ngorok ae krasa kok nyano Kaget mending. yo Pertamane terus wae lupa ngorok ya lupa. aku nek delokke ra percaya aku nek ngorok Aku mulai percaya tenan tak rekam dhewe. Wow, aja nene. Apa ini tak urip gitu, tak rekam. Tangi turu tak anu. Setelah iya ngorok iki lho menit semene iki. aku ra percaya aku nang tahu aku jawabane ya bener nek tutuk entong ki mari ya tani ya Tutuk entong. tutuk entong tutuk cendok buatuke tani apa logikane wong Jawa ki kan pinter wong ngene ngomong tutuk entong mari kok kurang gede pring Jaluk bayu tutuk entong e. Mari ora kae. Aku coba tutup pendia. Jangan lagi bahas gitu.